Dijak duit jare Mbah Run. Tak duit. Monggo Pak Mujan to. Mbok menawi kersane rada keplik. Nggih, semoga Pak. Monggo. Wah, wakil mawon. Nek lek teko ramil mawon saged to. Pak Koyono. Dak pundi Mbak Yu badhe tindak pundi? Ya pasar malam, Mbak. Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Taksine mogok. Dhewean apa ora wedi timbang nganggur Mas Yono gelem ngancani. Iya lho, Mbak. Kelarasan alias kebetulan. Ya ya, Dok. Lanjane kata rada kabotan. Ustaz kuwatir tak ewangi. Yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula pai. Nyuwun opah napa, Mbah? Pijetir apa-apa? Wah, oke. Topel wong legang golek momongan niki blonjo napa silpi badhe tanggapan Ampun kula sampeyan ampun kuciwa ora kula randa hanyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar pae prawan rondo kangge ku ora pati-pati ning Semarang tuku gelang apa anting-anting joso malang ya ben rondo dijamin kapling sesarengan jalan jalan campur sari Mukti Agung Budaya. ya. Didukung sound system semen. Gone sama, Mbak? Simen. Ya. Dak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur Mas bangkit gelem ngancani Kelarasan Mas alias kebetulan lanjane kata rada kabotan yen purun ninggal-enggal rencangi tekan ngomah mangke kula pai topel wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar pae prawan rondo kangge ora pati-petik ning Semarang tuku gelang apa anting-anting joso malang ya ben rondo dijamin kapling matur geng panuwun Cah Ayu